entek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning bumbunane Durna iki? Sirmu piye? Lho. Lho, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya jaya. Petroe ngapusi. Sing angslup sapa? Demite wau, demite ndi? Lah wau teng riki kula cocoki. Mulane nyambut gawe iki ora karo merem. Kecekel ora Petro? Aku seneng pacar. Iki sing marai ngentek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning bumbunane Durna iki? Sirmu piye? Lho. Wis cilaka ya. Kecekel ora pono kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase senengane. Lho, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya jaya. Petroe ngapusi. Sing angslup sapa? Demite wau, demite ndi? Lah wau teng riki kula cocoki. Mulane nyambut gawe iki ora karo merem. Demite minggat kok isih. Sak penake dhewe. Ngopo? Wow! Aja madhep rene. Aja madhep rene. Madhep rene. Edan lah. Ayo, tis. Wah, teten ana nganti lena pangendamu cejaki. Ora metu tak cejaki. Wih lah, wani tenan karo aku tak cejaki. Ora mati iki, mergane mati. Ayo. Ha iki apa? Wah! Bocor. Wah! Wis rasa dimasak. Aku nek konangan pono kawan entek tenan aku. Weh nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Sandak kae. Pedro aja apa? Oh, mulane anggere atakan dhuwit kilong 100, atakan dhuwit kilong 100. Burono tuyule iki. Iki sing ngelong-ngelongi kuthukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono, apa. Ora dikethake ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok diantil. Aku ora ngerti apa-apa, Bagong, aku kapok apa. Greget ake seneng. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok apa? Pedro aja kaya wong edan wes. Wis marai kowe. Yo. Awak koyo ngene iki. Ora genone ora. Oh, muter ngene aku. Wah, mati dene usus kowe. Ayo senengane ora. Iki do turu kok do nyambut gawe ngono. Udus. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengan. Ngomong karo kowe wae. Kopmu kowe. Udus. Ngerti kaya ngene ajar mau padha.
Yang las. Lho ya. Ngono senengane. Kecekel ora Petruk? Aku seneng pacarane. Iki sing marai ngentek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning bumbunane Durna iki sirmu piye? Lho. Wis cilaka ya. Jreng tandeng tuso. Dara. Werku Dara. Ngopo? Mengke ngapa kowe? Goleki senjaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja, nutuki mestakaku. Wah, apa iya? Gatot Kaca mau tok kon nunggu aku ki jebul ngapusi. Kakane teko ki tantang-tantangan kae. Gatot Kaca nunggu kene iki, Antarja nunggu kene iki. Iki Antarja, Gatot Kaca. Iya. Tak goleki watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Gatot Kaca karo Antarja tantang-tantangan. Pisah sedulurane. Iki merkane patimu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku. Tung dlang tak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu ming upama. Jleng. Aku nglekar. Yo. Do omong-omongan. Kalau saiki anakmu ben ngangkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting. Wah, aparanane. Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak karo kanca ngoyak Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ana sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Jane bento. Iki mau meng upama Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Aja kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buater. Senjaki cekel, Gatot Kaca cekel, Antarja cekel. Ora ana sing cicil mbok iki. Werkudara. Nggih. Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calonke. Iki sik kebanteran Werkudara. Alon sithik nek. Liar kecekel sok apaan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing bakku kecekel. Cekel, senjaki karo Gatot Kaca karo Antarja. Yo.
piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Sencaki ngantemi cengelku. Terus piye aku kesel? Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah, aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarja ngono ya. Yo. Ngono aku karo kanca ngoyak aku tak muni karo kanca. Yo. Wis gitu ya. Yo. Sing banter. Yo. Werkudara. Piye? Katut kon dhuwur. Tuh ya, karo kanca. Yo. Werkudara. Piye? Antarja mlayu banter banget saka mburi. Werkudara, Antarja mlayu banter banget saka mburi Werkudara. Telat Werkudara, telat. Wah, Telat. Aku nek mburi Antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Doyak Antarja. Doyak terus. yo. Werkudara. Opo? Nyaki Werkudara. Opo? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Werkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sencaki Werkudara. Oh, doyak. Antarja Werkudara. Sencaki Werkudara. Antasena Werkudara. Bubradegan. Sencaki Werkudara. Antasena Werkudara. Gatot kaca Werkudara. Antarja waduh Sencaki Werkudara. Gatot kaca Werkudara. Antarja Sencaki Gatot kaca dadi siji Werkudara. Jar mukmen. Assalamu. Tobat abitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Drona? Tangi. Jam pira? Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngayal ra. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aja diajar karo anak-anak mendho. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewate? Betari Durga. Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong negara Ngamarta. Rama Dewaning sun ing Sodhe selikur dina watu-batuan. Ora mangling kaya sawaning Begawan Durna ning dandang mangore. Oh inggih Pandya Betari, kula ingkang ngabdian tur ngersa paduka Pandya Betari.
Padha Rantirarja sapramtamu Begawan Durna. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk Pandya Betari. Oh iya Durna tak tampa. Ora liwat pangestu Kutampanana. Oh inggih kula pun tinggal jimat. Dayanana ing kasantosan, Ora ngono lah kok dadi kahananmu ingkang sarwa kaya mengkono. Iki sejatine eneng apa Begawan Durna? Lah kok tatu kaya mengkono pasuryanmu Begawan Kumbayana. Lha nuwun sewu Pandya Betari. Astunipun awrat-awratipun anggen kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados anjangka pejahipun para Pandhawa namung semanten sareng kula damel sarana kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasanta kanthi pawadan negaring Astina Ketaman Pegebluk. Ewadene niat kula menika kala wau kadenangan dening para putra-putra Pandhawa. Wekasan kula dipun sekara saenggen-enggen Pandya Betari kula nyuwun pangapunten. Sowan kula ngersa paduka Pandya Betari menika namung badhe nyuwun senjata pitulung. Supados samangke saged kasempatan penjanganipun anak Prabu Duryudana. Anggenipun damel sarana supados para Pandhawa sirna amargi dinten sakmangke negari Ngamarta nembe ketaman Ruhara pepeteng wonten pundi-pundi papan kathah ontran-ontran bencana donya lan sak piturutipun kalodhangan menika dipun ginakaken dening anak Prabu Duryudana saya damel buthek kawontenan negari Ngamarta sarana angangkah pejahipun para Pandhawa mila Pandya Betari kula nyuwun senjata pitulung saking paduka Pandya Betari durga saged kasembatan lulus panjangkanipun ingkang wayahipun Alendra Ngastina Prabu Duryudana. Durna, kula wonten maring adawa Pandya Betari. Yen to pancen kaya mengkono aku bakal sak biyantu nanging aku njaluk samangsa mengko bisa kelakon dalipatining para Pandhawa. Kowe aja nigake marang para baju barat jim setan kawulaku ya Begawan Durna. Oh, malah penjangka kula. Mangke menawi Pandhawa sampun saged sirna margalayu. Kuwandanipun para Pandhawa badhe kula caosaken Pandya Betari Durga kinarya tedanipun para baju barat. Tobat yen to pancen mengkono kowe tak bantu. Sananipun kados pundi? Gandeng aku duwe abdi ingkang aran Pulanggana iki buta bajang. Nanging Dedaya Sekti Mandraguna. Buta iki diben mancing ana ing jagatmu Begawan Durna, mumbu kekuatanmu. Mengko yen to kowe caket karo para Pandhawa, ora usah dadak wedi kangelan. Tantangan para Pandhawa gawenen murina atine. Mengko yen wis Pandhawa padha nesu, kowe ora usah tumandang karya ingkang bakal gawe patining para Pandhawa ya kuwi Pulanggana, abdiku iki Begawan Durna. Oh, lole. Kenthos walu gembol monyor-monyor juk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Menawi kula mengkaten kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Lan samangke ngabdi kula aturi manjing angganipun Begawan Durna, daya-daya kula nyuwun pamit nyaketi malih kawontenan negari Ngamarta. Sing ati-ati aku njambangi sak laku jantramu Begawan Durna. Sang perjineman lajeng caranipun kados pundi anggen kula badhe mejahi para Pandhawa. Ora sandatak kowe makarya Durna. Cukup sapa wong sing ana ing ngarepamu tantangen supaya nesu atine. Mengko yen kowe arep dipilara karo menungsa sing mbok tantang mau aku njedul saka mbun-mbunamu. Wong mau bakal tak cokot mesti tekaning pati. Ah, lole. Ngaturaken panuwun monggo dipun saketi negari Ngamarta. Ayo aja nganti kesuwen tur dasare aku ya wis rada luwe ora mangan daging menungsa lan resep getih menungsa.
Rayi menapa sampun kelampahan? Koko Prabu berkah pangestu paduka sedaya sampun kelampah. Kanjeng yang sampun kasembadan larapaken ingkang rayi sowan ngersani Iwang Pikula Nasih Prana. Tumuntun Iwang Pikula padha wenang maringaken wujuding wayu katentreman dhateng ingkang rayi Koko Prabu. Lah dalah syukur. Lho kok sik Kakang Semar kok iki kelong siji Petruk nang ndi? Pancen cedhis tenan kok. Adegan iki aja nganti kelong wayange kok malah lunga. Sepi Pak. Mula terus aku ngleser lunga golek kanca nggo omong-omongan. Puntadewa wonten dawuh Werkudara Janaka tumulya bali marang Praja Ngamarta. Eling-elingen apa kang dadi pengendikane ngeyangmu. Yen nugrahane wis bakal ginayuh sarta wis kasembadan ginayuh. Aja kaget yen ana pacoban ingkang bakal nekani lho Puntadewa ngestaken paduka panjenengan. Tinetraning mungkar apa sabdaning kokiloring kanikara sageter kene donganing konglir wowo sing pini panca lole kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas dadi wana latalah durung nganti tekan negara Ngamarta lak kae rantak lakune ora pangling. Dadi anak-anakku para Pandhawa padha mudhun saka pertapan Satwarga. Janaka Werkudara mandheka dhisik li cah bagus aku. Janaka. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa. Pangestu kula tampanana ya. Kula pundingga jimat. Wonten menapa dene paduka bapa penemban merpeki dhateng lampahipun ingkang putra para Pandhawa. Momong ora usah dadak kroyo-royo aku tekan negara Ngamarta Janaka. Dina samangka mumpung nang kene, kowe tak cegat kowe minangka dadi wakiling para Pandhawa. Ora kendhat gonku tansah nyuwun marang para Pandhawa maringna wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kinarya rambak rengkaning Praja Janaka wenehna. Kula mboten gadhahi wewenang nyaosaken menapa mbotenipun pustaka Jamus Lima Sada krana menika kagunganipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Mula kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged matur. Janaka wonten dawuh. Aku sapa? Panjenengan bapa penemban Durna. Apa kelakon yen kowe ora gelem menake pustaka Jamus Lima Sada kabeh ngelmu tak sedot menah. Bali ana ing awaking Begawan Durna. Kowe ora duwe daya kekuatan. Kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe kasekten. Yen kowe ora duwe kasekten, kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe daya kekuatan. Aku mateni kowe, sasat mijet kowe nganti suwe banyu sinaring Janaka. Penemban mestinipun kula menika ngajeni dhateng panjenengan nanging menawi ngendikanipun bapa penemban kados mekaten menika semunipun sampun boten ngakoni menawi Janaka menika siswa panjenengan teka paduka badhe mentala dhateng pun Arjuna. Kowe areng apa kowe? Pancen aku mentala karo kowe. Aku pancen mentala karo anak-anakku Pandhawa takoni. Lan ora usah dadak tutup-tutupi meneh. Pancen niatku nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi wis dadi kersane anak Prabu Duryudana. Merga panjenengane wis prisa yen to negara Ngamarta dina samengko nedheng ke Taman Ruhara. Akeh para kawula ingkang padha sakepenake dhewe pokal gawene. Akeh kawula sing padha gawe ontran-ontran.
Mula kalodhangan iki digunakake dening anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa. Sranane pustaka Jamus Lima Sada tak jaluk. Nek tanganing Begawan Durna, Pandhawa tak pateni mbaka siji ora bakal ana tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Jontret atimu. Kowe arep nesu karo Begawan Durna. Kowe arep nesu karo Begawan Durna, metu. Tidya kala Pulunggana saka mbun-mbun aku nyokot kowe. Kowe tekaning pati Janaka, kowe tekaning pati kelakon Pandhawa padha remuk dina iku Pak. Gong, tak omong iki le. Kowe Ndara Janaka ki ngantuk kaya. Kok sare ning dalan, sare dengkulmu mlocot lho. Mbok ngematke gulune Ndara Janaka kuwi, ana abang-abange kuwi. Endi? Kuwi. Ana sing diplester barang kuwi. Karena apa ya, Trembo? Ane kok ana sing metu getike barang gek ngecap siung kaya ngono. Waduh. Nyeluka Sinuwun Darawati, Gong. Oke. Arjuna kenapa Petro? Kula tekan iki niku pun ngenten iki niku. Ora pati ndugamana. Lah iki mesti ana sing tumindak ora apik karo Janaka, sajai ngoten. Mati apa urip Petro? Seda ketoke wae lah tak ungkulane kembang. Prabu Janaka eneng apa? Pinanggih kaliyan Bapa Durna. Piyambakipun anggenipun badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada menika Blaka Suta. Pancen kepara saestu badhe mejahi dhateng para Pandhawa. Tumunten kula badhe ngrangsang Bapa Prambanan ingkang sampun wegah nampa warah nampik pitutur becik. Nanging kula kados ketaman daya kemanden jangga kula dipun cokot dening satunggiling yaksa nanging boten ketingal. Koko Prabu ngantos Kura Sirna Margalayu. Petra, Nun. Werkudara nendi? Wah, apa? Rene Dimas. Mbok akon, Sok. Nek ana kahanan ngono kuwi pindah Gong. Ngono aku pindah kok rasa nendang apa ta? Batur lenggo ning jejer ratu. Kresna napa? Janaka ketemu karo bapak gurumu. Sapa? Begawan Durna. Janaka mati, dipiloro karo Durna. Saiki aku tak takon karo kowe. Kaya ngono kae apa wajib diajeni, wajib dibelani? Werkudara? Nggih. Kowe iki tak takoni. Iya. Wajib dibelani apa ora? Wajib diajeni apa ora? Oh, ndekno sore mau sapa Wanira Durna? Ita. Kowe ndelok wae to, ndelok. Kowe rung dandan ya urung aku dandan 10 menit kok. Wah, rame banget nganti wis ngono kae Gong. Ora. Lah nek cara aku guru kaya ngono kok mentolo materi karo murid iki apa? Nek cara aku guru sing ora wajib urip ki ya Durna kuwi. Wah, mikira. Werkudara ora nyono yen to kaya ngono gedhamu Durna bapakku diwas tak aji-aji diwas tak sunggi-sunggi kowe mentolo madeni Janaka pancen tak sengaja pancen tak dodo arep ngapa
Aja ngomong Janaka, yen perlu kowe tak pateni Werkudara. Wah. Motar. Piye iki aine kok jerum nang kene. Petro aja sembrono lho, nek krungu kowe diketak sirahmu. Mati Petro. Lho kok Durna kok nglelengi ra jamak-jamak ta? Piye? Mati, Kong. Disirami. Wis. Padake tanduran wae ora. Wis KO. Ora sembodo karo le. Wah. Kuku Kacamata. Pancanaka Kacamata. Kuwi nggone taga karo mbilung. Aja sok dinggo. Ngundhadeki ora oman bahan. Ndak dumpyo ya. Nggih, Pak Guru. Diuripke ampun mesake piyai gedene semono kok mengkurep kaya ngoten niku ora mboten sae. Ming mati kok ngolet awake. Ndara Kresna iki kurang ajar. Bar go nguripke Ndara urung urip iki lho, urung tangi. Werkudara. Mawa. Tangi. Isin. Isin ngopo? Mungsu Durna. Wah, urung iso tumandang wis matek. Andekno kaya ngono diwangi ora. Wis mundura. Wah, sing musuh Durna sapa? Engko aku gampang. Mundura. Yo. Wah. Saka ngendi gare? Anu jagani Semar. Engko nek njlungup wis ora apa-apa, wis yaene kok wis ben. Mbok menawa lagi ngimpi entuk wayu katentreman sajake kabeh. Kowe wong telu urung nyambut gawe to? Dereng. Kowe tak kandhani ya Petruk nggih. Durna kae diomongi balane Betari Durga. Napa nggih? Iya, mapane nang Mbun-mbun. Waduh. Nang Mbun-mbun? Iya. Kae le metu nek ana sing nantang Durna ngetok saka Mbun-mbun. Lah, saiki didum. Sing nantang Durna sapa? Sing jagani buta sing metu saka mbun-bunane Durna sapa? Sing ngajar Durna sapa? Kula sing ngajar. Kok golek sing penak dhewe to? Ha kula ora iso ora gedhok dhuwur Durna kali kula. Sing dipilih nyaut demite niku sing dhuwur, Petra. Tok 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 tok. Aku kon musuh demit kok kowe musuh sapenake dhewe. Lah Gareng, lho kula nantang sing arep nggih sinuwun. Iya, Gareng ki rak pinter pencak to? Pinter. Kowe saka ngarep nggih. Petruk saka mburi, Bagong jagani sing adong nek demite mrucut. Oh nggih. Siap dadi to? Dadi. Iki biayane sapa sing ngurus? Hah? Biayane sapa sing ngurus? Takoke sisan, kok ndak seling suruh. Biayane sing ngurus? Biaya apa? Lho, nyambut gawe niki edan kowe iki mata duwiten. Nya. Tampan ana. Iki 30 nggo wong telu. Sing nyekel sing tuwa. Wo, cekel Gareng Gong. Wis cetha tekan ngene dhewe ming karo tengah. Lintah darat tenan ya. Ini yo nyambut gawe le, nyambut gawe yo. Menungso ra tatanan. Ndara Janaka, Ndara Werkudara sirnake. Ayo. Nala Gareng tandang ana lekane atiku. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu?
Sampeyan maju candak sirahe tekuk dengkulane diek. Sampeyan nglikar tak tekak set diek. Tibane tangan. Lho, wani tenan sing dawedeni awakmu. Maju lakon sirna margayu. Oh, kene marganing matimu. Ora minggat iki merganing matimu. Oh iya. Truk. Ayo. Wih lho, wis metu ngeli lho. Petro. Halo, ayo gawe halo. Truk. Wah, mendelep meneh. Waduh. Bocah ki nyambut gawe kok dolanan HP. Turu reng. Oh ya turu. Engko dak ketun sing muni turu mau tuwe. Dan Petro ki turu tak banteme Petro. Wis tangi reng. Oh ya wis. Dianteran kok. Tetel nek dinding kon. Ora masalah. Cah semangat ya kaya ngene iki. Udus kowe. Udus ayo, udus. Udus. Kowe ngetokke saklar barang arep apa kowe? Kowe ngetokke arep apa kowe? Ora bakal iso menang musaku. Arep apa gake? Ayo. Waduh, siunge gede-gede. Ayo, Telek. Kae wis. Kakos. Setan tenan kok. Cekak. Kowe omongan ro sapa kowe? Ora omongan ro kowe. Pokoke kowe wae candya. Tis. Wah, titen ana nganti lena pangendamu cejaki. Ora metu tak cejaki. Wela, wani tenan karo aku, tak cejaki. Ora mati iki, mergane mati. Ayo. Ha iki apa? Wah! Wajar kowe. Waduh. Wah! Iki aku wis rasa dimasak. Gong, ngalor gong. Waduh, ngandel ora. Konangan popono kawan. Wah, dalah iso ngerti wujudku metungul saka mbun-bunane Durna. Candak Petro Durnane diajar karo Nala Gareng aku nek konangan Panakawan entek tenan aku. Wah, nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Petro aja apa? Oh, mulane anggere atakan dhuwit kelong 100, atakan dhuwit kelong 100. Burono tuyule iki. Ki sing ngelong-ngelongi kuthukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono apa? Ora dikethake ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok antil. Aku ora ngerti apa-apa Bagong, aku kapok. Gregetake seneng. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok apa? Petro aja kaya wong edan wes. Kowe marai kowe. Yo, modar. Awak kaya ngene iki. Ora genone ora. Ora modar ngene aku. Ora mati dene usus kowe. Ayo senengane ora. Iki do turu kok do nyambut gawe. Udus.
tinggal lunga wae. Mangkelake senengan. Ngomong karo kowe wae. Kopmu kowe. Udus. Ngerti kok yone ajar mau padha. Yone lasu. Lho iya. Ngono senengane lho. Kecekel ora Petruk? Aku seneng pacar. Iki sing marai ngentek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning bumbunane Durna iki sirmu piye? Lho. Wis cilaka ya. Tercekel ora pono kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase senengane. Lho, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya jaya. Petroke ngapusi. Sing angslup sapa? Demite wau? Demite ndi? Lah wau teng riki kula cocoki. Mulane nyambut gawe iki ora karo merem. Demite minggat kok isih. Sak penake dhewe. Ngopo?